Salah sijine pesugihan tali pocong prawan. Selamat sore, Bagus. Selamat sore. Salam Rahayu. Rahayu, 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 sange dumadi. Sore hari ini, teman-teman, kita sudah bersama Mbah Agus. Nah, pada kesempatan sore hari ini, kami, Bagus, akan membahas tentang pesugihan. Mengenai pesugihan, Bagus, kira-kira itu pesugihan itu ada berapa jenisnya? Nah, ciri-cirinya seperti apa? Monggo. Pesugihan iku ya akeh jan. Pesugihan iku akeh. Lakune ya akeh kan. Salah sijine pesugihan pocong. Pocong. Heeh. Salah sijine pesugihan tali pocong prawan. Tali pocong prawan itu ya kena gawe pesugihan. Terus ada lagi ya? Ono neh jenenge jaran noleh. Jaran noleh. noleh. Jaran noleh terus pesugihan sing paling dominan ngantek saiki cek critane masyarakat tuyul. Heeh. Tuyul. Iku kok tak sebutno ciri-cirine. Siji-sijine kabeh ana. Tur untunge apa, kegunaane piye, nah sak nggurine kena musibah piye, kok tak duduk kabeh. Iya, Pak. Nah, sing pesugihan pocong prawan iku ana tirakat lan ritual. Pesugihan pocong prawan iku paling ora jupuke pas matine malam 1 Suro. 1 Suro, Pak. Heeh. Pas malam 1 Suro. Iku sing prawan. Iku jukuke pas bengi tengah wengi. Iku ana dongane. Ana dongane. Gak kur anggar jukuk. Nah, kur anggar jukuk keweden. Nyakin kok. Soalnya sing bodho ora trimo sitok. Nglakoni iku ya nglakoni barang sing ala kuwi. Iku ya repot sak kerapaan. Pekarane sing dilakoni iku cara ibarate apa ya? Ane anak turune iku wis dipangan sik ngono lho. Raja kayane anak turune iku wis dipangan sik. Oh, berarti jatah yang seharusnya untuk anak cucunya Wis itu dipangan diambil duluan. wis dipangan sik kan. Dadine sak mburine lah. Anak cucune kan ya ora ngerti kan. Imbase ning anak cucune lan turune. Iku ya tumbal, mlebune ning tumbal. Rituale yo mengerikan pokoke. Intine ngono. Makane sing arep gawe tumbal, arep sing gawe pesugihan. Cek pikir sing mateng-mateng tenanan. Kalau bisa nggak usah, Pak. Halo gak usah. Cek pikir sing mateng-mateng tenanan. Soale piye resikune nyawa. Nyawane piye? Awake dhewe, anak turune sak keluarga. Nah, iso lho dipraweni. Gak usah. Makanya kudu dipikir sing tenanan, pikir jeweru gitu. Halo timbang yo, halo gak. Ya. Pokoknya diputuskan gak usah gitu aja. Ini gak sah. Terus ada lagi yang tadi apa, Mbak? Yang kedua. Jaran noleh. Jaran noleh. Itu jaran noleh itu ritualnya itu semedi. Kayak orang bertapa gitu. Iya, kayak bertapa. Utawa sila kayak aku niki. Itu semedi. Apa sing disejo? Apa sing disembah? Apa sing dikarepno? Ya disembah ya bangsa sing gak genah. Iku jaran noleh. Jaran noleh iku piye ngakaline? Ngakaline iku karo liwat dhuwit. Liwat dhuwit boleh. Hati-hati nek nemok dhuwit niratan iku sing hati-hati.
Berarti ketemu uang di jalan bahaya, Pak. Biasanya aku sing tak gawe iku media duit 100.000, 50.000, paling ora 3 lembar, 4 lembar. Nah, jadi gini Mbak, biasanya ada orang ketemu uang, terus dari jebakan model seperti itu. Nah, itu cara menetralisir uangnya seperti apa? Kalau gak usah Del. Gak usah diambil. Heeh. Modalnya nek wis ketemu tangan wong awam. Iku wis angel. Yakin jelas-jelas lah gue tuku gak ngarah gak lah dilalisir. Namanya uang. Ngono. Makanya pekorone duit kan. Ya. Pekorone kan duit. Mestinya kan ono wong sing nyeblok duit kan sepiro pure kan. Iya. Ono mesti. Iku jaran oleh. Sing digawe iku jaran oleh. Konsekuensinya gimana? Iku gue cara balike ning awake dhewe. Oh. Balike ning awake dhewe. Caranya sama tapi mungkin caranya beda, konsekuensinya sama. Padha wae. Intine mlebune ning gone anak turune neh mah. Bisa. Iku rezeki lan bobot lan bibite iku kosong diangkat kabeh. Heeh. Bisa. Nah, jaran oleh iku wis ngono. Iku nek kadung jeglek tenan. Gak duwe sisa. Selanjutnya Pak, tadi yang ketiga tuyul ya. Ini tuyul. Tuyul termasuk masuk di pesugihan, Pak. Pesugihan. Tuyul itu termasuk mlebu pesugihan. Wong duwe tuyul iki wonge gak gampang nesunan. Sabar, gak ketara. Adem ketokane ayem. Tapi ruwet atine lan pikirane. Wong duwe tuyul. Ciri-cirine piye? Ciri-cirine iku siji, sing wedok ora tau kotangan. Ora tau kotangan. Ora tau kotangan. Dasteran ora tau kotangan. Oh, biar di tadi ya. Iku ciri-cirine sing wedok. Makanya tuyul iku njlomor lan njlobor. Kalau mama dikasih minuman yang lain, apa nggak mau, Pak? Maksudnya minuman piye? Maksudnya biasanya kan ASI. Nah, selain ASI, apakah bisa? Ora ngarah gelem. Nggak bisa ya? Soalnya sing sedot iki gak ASI. Oh, darah utawa sumsum. Umpamane sedot iku gak ASI tapi darah utawa sumsume ning gone. Cah wedok kuwi, ragane sukmane iku kesedot. Iku dadekno dhek dhewe sing dadi tumbal. Dadekno dhek dhewe sing dadi tumbal. Tapi anak turune iku wis sat. Intine sat. Nah, rezekine anak turune iku sik grogah sik. Ngono. Tapi sing garai tumbale ya awake dhewe iku. Ora wong liya, ya dhek dhewe. Untuk yang ora ngarah mek wong liya, tumbale dhek dhewe. Itu tuyul. Tuyul. Ciri-cirine nek ning omahe wong ndek tuyul iku rusuh. Kotor, berantakan, ambune iku ya amis ra karuan. Baunya gak enak. Gak enak, iku ciri-cirine. Wae sing kamar utawa pintu halaman depan karo halaman belakang iki beda. Halaman belakang piye kaya ruang tamu sak ngguri, nah iku wis beda, wis berantakan. Ono kamar ruangan khusus. Ada ya? Ada. Oh, setiap orang yang ngambil pesugihan punya ruangan khusus? Ada. Oh, ruangan khusus buat ritual, perjanjian. Nah, pesan-pesannya apa ini, Bang, untuk pemirsa yang ada di rumah? Sing arep mek njupuk lan pesugihan. Kalau praini timbang urung kena coba gede. Ono wis kena coba gede. Rasakno. Sakno anak turun. Iku sing kena imbasi anak turun. Nanti tekan lan patune. Iku sing nyebabno awakmu teko lakonan. Para sedulur, para derek. Eling-eling sing kuwasa, aja tumindak ala, aja tumindak sagenahe dhewe. Mlaku sak mlaku sing ati-ati aja kena godhone para dedemit
ndas ketok utawa ndas ora ketok. Iku pituturku salam rahayu. Rahayu, rahayu, rahayu.